Enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karahayun katentreman menapa dene kabagyan ugi kasarira saha jiwa dumateng para kadang sutresna budaya. Malihipun bab kabudayan Jawi. Para kadang sutresna sadayipun kula matur mugi kaluningan kanggo panggihan malih kaliyan kula. Kula menika Pak Wardi. Jangkepipun Suwardi Raharjo. Ngaten kok kadan. Bilih nalika semanten kula menika sasampunipun gebyur wonten madyaning jagating bebrayan dagating pakeliran. Salajengipun kula ngudi kawruh babagan seni pedhalangan. Janipun kados pundi to? Ini bab seni pedhalangan menika. Sareng sasampunipun kula menika nalusur ngangsu kawruh dumateng para dalang-dalang ingkang sampun pono menggang madyaning jagating pakeliran. Sasampunipun kathah anggen kula nyakup bebrayan manggah seserepan pakeliran utawi padalangan saking setunggal kula tintingi selajengipun kula ndadosaken setunggaling kawruh utawi kula saged mastani jebul jagating pakaliran menika nemu suraos wadene surasipun menika jagating pakaliran menika mawi suraos tuntunan terus jagating pakaliran wonten kalebab jagating pakaliran menika tuntunan selajengipun ingkang tunggal jagating pakaliran menika ngemu suraos tuntunan antawis tuntunan lan tuntunan menika kala wau kedah samat sinamadan tegesipun jagating pakaliran menika neter dhateng tunggaling dalang dalang kedah saged nyukani tuntunan. Awit tuntunan menika wonten sambung rapetipun raos utawi perasaan. Dipun wastani menika batin. Menawi tuntunan menika dalang dipun kedahaken saged kedah saged damel para ingkang sami mirsani menika saged tanak saged remen manahipun menika tembungipun ngaten menawi tontonan menika lahiriah. Ya, antawis tuntunan lan tontonan menika kedah wonten tembungipun sambung rapet dayan dinayan boten saged ginggang kedhik emawon menawi antih tuntunan lan tuntunan menika ginggang utawi renggang menika paribasanipun pakeliran dados surem ngaten ya sak manti wangsul dhateng ajeng babagan tuntunan. Tuntunan menika salah tunggaling piwulang reh nuntun dumateng sinterna kemawon ingkang tumuju dhateng margining kaiswanian. Lah wonten ing pakeliran dipun sanepaken kados begawan abiyasa paring wejangan dumateng ingkang wayah
niki Raden Permadi. Setunggaling satriya utama. Kedah saged tumindak jujur. Hangayomi sok sinterna kemawon. Dipun wastani hangayomi sama dianing bebrayan. Tegesipun memayu hayuning bawono menika tuntunan ingkang ajeg dhateng margining kautaman satema rahayu ingkang sami pinanggih. Mila boten mokal jaman semanten tasih alitan kula naminipun menawi tuntunan mereka pegawan abiyasa megang dhateng Permadi menika lajeng dipun gatosaken ingkang sami mresani wonten niku ketinggal sidem ketinggal permanem. Wonten beki menika ingkang dipun watani tuntunan lajeng ingkang kula bali ingkang dipun watani tontonan menika ngedahaken dalang kedah saged inggih menika damel remenipun ingkang sami mresani upaminipun babagan sabetan dalang kudu terampil kudu sigrak sabetanipun sae jumpa keliranipun ketinggal renggep ugi dumateng menggah menapa kemawon dadosaken suka gembiraning para-para ingkang sami mresani menika dipun wastani lahir barang sing nyata itu menika antawis batin raos utawi perasaan kedah saged gayan ginayan kalian barang kang nyoto menai salah tunggal kemawon menika renggang sayektosipun pakeliran dados surem para kadang tresna kepareng kula matur sak sampunipun kula ngraosaken ngantos dumit ing taun nae mboten klentu menika taun 1990 menika madyaning jagating pakeliran ketinggal radi wonten rebahan menapa hingga kula wastani rebahan ngaten menawi rumiyin menika sadene pun taun sangang desa menika gong menika mapanipun wonten ngajeng menika ngajeng taun semanten ning sak menika wonten ngiringan lajeng para sinden para seniwati jaman rumiyin menika mapanipun wonten sakwingkingipun dalang amor kalih pengerbab kalih penggendir nanging sak menika mboten sinden utawi seniwati mapanipun wonten ngiringan dados wonten ngajeng ngadhepaken para ingkang sami mirsani mapanipun wonten saandhapipun simpingan wayang. Dados sami kalian sinden menika ugi dipun simping. Sinden menika ditontonke karo sing mresani. Menika ugi maneh kesetambahan sak mangke wayang ku nganggo dagelan. Kula aturi preso. Dagelan ngadeg ana tengah-tengah kalangan sindene lungguh
karena gue lunggu dagelane ngadeg jogetan. Niko ketambahan malih sak menika dalang sampeyan nek perlu dalang kuwi ngadeg melu jogetan wonten mriki niko ewah-ewah yenipun sak sampunipun 1900 saking sekedhik kula ngrumasi lan kula ngraosaken melainkan pakeliran menika kebasan sampun pun katanya rada surem niku biyen wiwit jam 09.00 bengi bar para injing sengenge arep gedhe nek sak mangke wiwit jam 09.00 ngajengake subuh menika sampun rampung kula ngangeni sanget kula nayogyani sanget bab menika ingkang radi mboten ndasaken raos sing manah kula no mboten sekeca inggih menapa kula dalang-dalang jogetan pangane serawian mongko jaman kula nalika semanten ora ana kok dalang kuwi tangane serawian nolah-noleh lungguhe kadhep ngadepe kelir sak mangke lungguhe dalang sak penake nek perlu melu jogetan nek wonten iki nanging sumanten kula lajeng lewasaken ugi malih wonten salah tunggaling ingkang mresani lakon pakem kuwi jelehi marai ngantuk kuwi kuno ngaten para nggih sutresna dalem menika pangandikan pun tiyang sak menika menawi mekaten menika kula aja mastani oh sak mangke ingkang pajeng sing payu ki ya dalang sing saiki iki sing modele kaya ngono. Dadi wis ora nganggo pakem. Sing iso marke gayeng. Ingkang pajeng menika. Mila saking menika. Nyuwun pangapunten rada kesalahan. Nyuwun pangapunten nggih. Dalang-dalang pakem nalika jaman kula ngantos sak priki menika sampun pensiun. Sebabipun boten pajeng. Mergo dalang wis ora iso gunakake pakem maneh. Nggih. Bilih mekaten kala wau ingkang saged sekedhik saged kula aturaken babagan menggap seni perdalangan. Gua pilih anggen kula matur menika kirang dadosaken sukurna penggalih panjenengan para kadang so kirang saged nuju prana kula ngrumaosi kula saged terus lambani wong budu cubluk balilu kirang pengalaman nangis semanten kalau wau kula matur menika kanthi raos pengeraos linambaran pangudining seserepan babagan jagating pakeliran nyata di poron mbok bilih namung semanten rumiyin anggen kula matur wijang sanes wekdal kasambet malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu ingkang sami pinanggih. Nuh.